Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma ismu ana penute asmane Allah al-hayyul qayyum rupane asma al-hayyu al-qayyum. Iku fasmane mengko iku asma loro. Jalilani kang agung karene wa ma utawi al-hayyul qayyum. Iku min adhkari Israfila. Termasuk pira-pira dikirane malaikat Israfil alaihi salam. Man kang te sapa niku nakosa ngukir sapa man hadainil ismail ing kilah asma loro. Indah tulisan sing dalem nalikane metune srengenge. Yen yaumil Jumat sangi dina Jumat wa halu taiman. Kumustaqbilal kiblat wong kang kumustaqbilul kiblat wong kang madhep kiblat. Wa halu taiman ku dikuruhuma dikiran sapa man ing al hayyul qayyum. Man kang te sapa niku amsa kang ngeker sapa man dari kang mengkono al hayyul qayyum indal sandinge man ahya mengko bakal nguripake sapa Gusti kalbu ing atine man wadak karo lan ngundangake sapa wa ing man ngundangake sapa wa ing man paing kana lamun to ana sapa man hamilan wong kang waing kana senajan to ana sapa man khamilan wong kang ora kondang awasal jembarake sapa waris kok dikene man ing kana senajan to ana sapa man iku kalilan wong kang idik rezekine wayu di bulan nyapa jenenge nyandarake sapa man ira dalika urung al hayyul qayyum maing perkara yunasi kang mantes apa maing dalik minal kalami bayane saking kalam mislu rabbi iku maudani lafaz rabbi parijeni bima pardo rabbi pengeran kula parijeni mugi bungake tuaning kula bima kan perkara tardo kang ridho sapa tuan bi iklan ma ani saking ingsun wamalan barang asbah kang nyerupane apa ma dari kaem kono ngrobi abli robi parijeni paman te sapa niku jala umandadake sapa man ing al hayyul qayyum ifkan ing wifek ba'da huruf ya indal biadati huruf ya kelan hitungane pira-pira hurufe al hayyul qayyum wa utawi adati huruf ya maiku mi'atun 100 warbatun lan papat saman 70 pahamalan gawa sapa man ing apa jenenge wifek mau setane man syahatam kon ningali sapa man al ajaba ing gegawaan aman sapa niku kasara huma mecah sapa man ing al hayyul qayyum biwifkin ing dalem wifik sedasien kang bangsa 6 wa ado paran ngumpulake sapa man dalika ing kono wifik sedasi ilawit kiwani pengal dadi kang bangsa wilangan istamat mengko kumpul lau maring manapa khawasul hurufi pira-pira keistimewaane huruf ila khawasil adadi maring apa iku mau jenenge keistimewaane pira-pira hitungan terus wamta zajat ini wamta zajat kan dadi campur apa iku mau jenenge apa tabail huruf pira-pira watahe huruf mbak dua rupane sebagane tabail huruf ibatin kang sebahan kang meneh minal adati saking pira-pira hitungan isari fi tabai maing dalem mulyane pira-pira watahe huruf alati auda kang nitepake kang nyelehake ing tabail sapa wa ta'ala Gusti ta'ala fiha ing dalem huruf wa dalam pertela ta'aruf liha
labete penggaweane huruf al-khos kang tertentu ya kelawan huruf mamti zaji dikir kali sertane dadi campure dikir al-arab kang basa Arab adali kang nuduhake ala makna apa jeneng hayati ing atase arti urip walang qayyumiyati lan bangsa jumeneng wal qayyumiyati lan bangsa jumeneng fikul isain dan saben-saben suci mal kalimat sertane pira kalimat al ajamiyati kang basa ajam alati jahat kang tumeka apa ajamiyah kalimat ajamiyah ataksi minatang sanake mecah kami dari kamu setengah saking mengkono ma'amti zaji dikri duarat kami dari kamu saking mengkono ma'amti zaji dikri duarat pertelo panas saya berapa suci iku kudratillah ta'ala kan kudrati Allah ta'ala mabimalan perkara udia kang den sela apa ma bil asma'i dalam asma huruf minal maknunati bain sing pira-pira perkara kang den simpen perkara kang den simpen wa ta'ala kuyatine dake sapa Allah maning wong ya sakon sakit sapa Allah ila sirate maning dalam mustaqimin kang jejeg al faidatu ta faidah at-saminati kana nomor 80 iku kala sahabat sholihin kanat ana apa adil ayatu iki ayat iku maktubatan den tulis ala babi alil kahfi ing atase lawange ahli ing atase lawange apa penghuni guwa to ashabul kahfi walalan iku keduwe hadil ayat khawasun ta keistimewaan pira-pira keistimewaan kadherat ing akeh latukso kang ora kena den itung apa khawas wa ya utawi hadil ayat yuqalu ta'ala Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada Rabbana hab atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rasyada wala sabatu sholihin wala lan iku keduwe hadil ayat ikun tahi fik salatin kang bisa telu wa hadil kelas surah iku suratu gambari wifik wadati kelawi iku bismillahirrahmanirrahim wifik bismillahirrahmanirrahim ala jadiyu kanggo sehitungan ya wal hasil ngringkes mukas saril kalimat ing dalam pecane pira-pira kalimat iku lawiku kedhe hasru minal fawaidi utahe minal fawaidi sambil faida mau te faida la yumkin kang ora mungkin apa syarhu martelake ma wa te wibik kuya seluruh patut apa dalikul hajatin kanggo kabehane hajat min jalbi khairin bayane saking narik kebagusan tapi durin lan nolak kemaratan insyaallah taala. Wa dalil kelas surah iku surat gambari wifik kamatara kaya loro sapa sira asma wa ama ismana pun asmana wa rahman rupane asma rahman iku papat kala muka teman-teman doa sapa Imamul Buni fi fadli musannafati ing dalem kautamaane pira-pira kitab kang den karangi Imam Buni ing dalem utamane pira-pira kitab kang den karang Imam Buni Ar-Rahmanu ing utahe lafaz Ar-Rahman ing utahe asma Ar-Rahman iku min siri rahmati termasuk siri rahmati Allah al-amiyati kang basa umum alal itlaq atase mutlak itu ing dalam dunya akhirat lan akhirat lil ya labate khalaiki maring pira-pira makhluk terus bariha rupane birri
birriha rupane wong baguse khalaik wa fajirian wong lajute khalaik Ar-Rahim te asma Ar-Rahim ku min sirri rahmati termasuk sirine rahmati Allah al-khassati kang tertentu wa utawi Allah iku rahimun dat kang welas fil akhirat dalam akhirat li ahli imani maring ahli iman wa taati lan taat paman kete sampean iku jamaah ngumpulake sapa man alisma ing asma loro jamaah yo mengko ngumpulake sapa ar-rahmataini ing rahmat loro paman te sapa niku nakosahuma ngukir sapa man ing ismaini fi khatamin ing dalem ali-ali wala bisalan nganggo sapa man ing khatam afilau kene ing dalem papan wa hamalan gowo sapa man ing lauh kana mengko sapa man iku marhuman den welasi maltu pantegese kang den welasi sapa biman ijami awani dalam sekabehane pira-pira tingkah iman wa dal khatamu ta iki kela ali-ali kumuraban merapat liana krana sak temene hadal khatam ki yasduku bener ya apa hadal khatam ana surat ing antase apa jenenge gambar alisaniati kang bangsa menungso yasduku lan beneri apa hadal khatam ala tobayat sepira watak al arba'i kang papat Pala mengkore sapa sira dalika mengkono-mengkono. Hadal khatam baina kron sak meneh dalik iku siri kabirun agung liman kedhe wong. Pahima kang paham sapa maning dalik. Ana jaran ningali sapa man pitasarufati dalem pira-pira penggunaane dalik. Bainal huruf mongko sak temene pira-pira huruf al maudhu'at kang den selake. Apa iku mau jenenge? Iya yo huruf maudhu'ah. Iku ulwiyatun bangsa luhur. Natikatun tur kang ngucap. Wa ya utahe huruf iku amru perkarane Allah Ta'ala kaida kanat muka dalam nalikane ana apa huruf wa amru perkarane Allah fa'alat mengko agawe apa huruf fil makmuri ing dalam perkara kang den perintah afalan ing pira-pira penggawe jalilatan kang agung khosatan kang tertentu bitobik lan watak wa ma isma asman wa ta'ala rupane al malikul kudus iki asnu patut apa ismu lil muluki kanggo pira-pira ratu khususan kelawan apa maneh khususan kelawan tertentu ngene ya payu mamalikin mengko kae njenengan ratu wiyas tadimu nglanggengake sapa malik dikra ing dikiran apa mau jenenge ismu dikiran ismu ya patu mongko nanyake sapa Allah Gusti Allah ilahi maring malik kekuatan wayu ayi dolan nguwatake sapa Allah ing malik nguwatake sapa ing malik binasingan pitulungane Allah alaman ngalake wong kala kang nulayani sapa man ing malik ya min awali ni sambira-pira alami apa iki jenenge Malik wa idza katabat dalam kan nulis sapa man bif kau ing fikih ismu ta'ala al malik kuwi bil huruf lan nganggo pira-pira huruf ala tariqat taksir ing atase dalan mecah bila nulis ing dalam papan min fidatin kacang ing perak wa jalan nyelake sapa man ing apa iku mau jenenge fik ya fi a'la daril maliki ing dalem panggonan dure omahe ratu takholat mongko dadi anteng apa sak nunggu manggone takholat mongko dadi langgeng apa sak nunggu manggone malik ing dalem dar wa qawilan kuat apa mulku kratone Malik malayar ora ningali sapa Malik ing dalem dar
Dufan ing apes wakadal kan wadoa. Dufan ing apes wakadal kan wadoa ida wudia. Ing dalem nalikane den selake apa wibik. Ya dari ing dalam dindi oma kana tinemu apa der. Solu kamu kok bagus apa halu keadaane der. Wa halu aliyalan keadaane penghuni der. Wa amal aliyul al-adimu ana penutai asmo al-aliyu al-adimu iku pasmane mongko asmo loro. Jalilan ing agung karone yalikoni yalikoni kang patut apa al-aliyu al-adimu ku to ismani kuwi. Biali takdim kan ali ngegungake minat babil ahwali. Sang pira-pira kang dene tingkah. Lae sing ora ana iku lil amati kedhe wong umum. Dikri dalam zikiran bima kelawan alalial azimu apa baru kismin liyane panduman yaliku kang patut bim kelawan amah yaliku kang patut apa kismin ya bim kelawan amah kot alima teman-teman weruh sapa kulo nasin saben-saben menungso masrapa ing panggonan ngombene kulo unas wa ta'ala iku ya kulo dasa pawa al-haqqa ing perkara kang bener al-haqqa ing bener wa ta'ala iku ya tinudake sapa Allah ila sabil maring dalan wa darusi maring dalan kane den tulis sapa al-aliyu al-adimu kuwi mukasar hale den pecah isahifate ditulis ing dalem lembaran fi sahifati ing dalem ditulis ing dalem lembarane perak Ba'da zawali dalam sausi lingsiri seringingi min yaumil Jumat sangi dina Jumat wa amsakal ngeker ing apa jenenge al-aliyu al-adimu kuwi sapa hadun wong suci ndau ing dalem sandinge akad amin muga aman sapa akad minat tufani saking pira-pira perkara kang minat tawariki sing pira-pira perkara kang anyar teko Pakal sepakat mabudon derek sama bulan kang den trima. Wala yaro ora ningali sepakat suwaning Allah. Wala makuduran ora ningali ing perkara kang den sengiti. Idznillah taala kelan oleh idina wa taala wala filan pawlase Allah. Makaro milan mulomane Allah. Wa kadzalik lan iku kaya mengkono al-ali wal adimu. Ismu ta asman awal al-habidu wan asmu al-habidu. Mangote sampeyan iku karo rombolan baleni sapa man dikro ing dikiran ismuhu fit mawati nil apa jenenge khaufi ing dalem apa iku mau jenenge pira-pira panggonan medeni ing dalem pira-pira panggonan medeni wanabi lan rampokan layar mengko ora ningali sapa man ing barang yakrohu kang sengit sapa man ing ma kala dosa walimamul buni walakot alkolan teman-teman walakot ulkia lan teman-teman den tibake sapa ilaya ing ingsun bimawati ninnah ing dalam pira-pira panggonan rampokan waqatul madhum sapa ingsun ala dikringan tesi dikiran ismu al-hafidu kuwi wa amartulan perintah sapa ingsun bi kelawan ismuhu kuwi para itu mongko ningali sapa isin min ajaibi sun ilahi taala saking pira-pira gegawone gawene Allah taala saking pira-pira gegaweane Allah taala maing barang layut roh kang ora bisa ditemu apa mah paman sapane kata nulis apa man adal wifqa ing lawifik jalan dadake sapa maning adal wifqa imane dalam bondo matani to kakas omah kuwi to mengko direksa sapa man ning kulmas kabane perkara yo kang den wedene apa man alingan tese mal binilai taala kana lidina wa taala wa itu kana surah iku surah tu gambari bibi kamatara kaya loro sapa sira Al-Faidatu tabiat atas satu kang nomor 9 80 kuman sapa niku kata penulis sapa man hadil ayat tinggal pira-pira ayat al mubarakah kang den barokah
wajalan datake sapa man majmu'ah huruf ing kumpuli pira-pira huruf hadil ayat bil jumal kan pira-pira jumlah bil wifqi dalam wifq wal ayat hal utai pira-pira ayat maktubatun dan tulis haulal wifqi ing dalam kiwa temen wifq pahaman nggawa sapa man ing wifq lam yaro mengko ora bakal ningali sapa man saya anu siji-wiji makang saking perkara yukhopu kang dene apa ma walau kana senajan ana sapa ma iku baina sibaing dalem antaraning pirsa satu gala walu sirsi lan pira-pira maling awari dalika taliyane mengkono-mengkono sibak lusus bidinillahi ta'ala kelan oleh dina wa ta'ala wa tawi hadil ayat bi iku qaulu ta'ala diatur panela takhaf innaka minal aminin la takhaf najauta minal qaumin dhalimin la takhaf daroka wala takhsha la takhaf innaka antal a'la la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara wajma' wa majmu' dalika ta kumpulane mengkono-mengkono la takhaf ya la takhaf mau iku adadu sewu pira iki pira hitungan pira 1500 pira ngono ya 15.477 tajalun dadake sapa sira ing apa iku mau jeneng majmu fi ayyib kene dalam didiwe sita kang karep sapa sira ya sulum mung hasil apa maksud perkara kang tentu insyaallah taala wa kadar kelan ku mungkon faedah martai sapane wanita sapane ku yaqo wedi sapa man enaduwin sing musuhane padane adu wa khodal ngalam sapa man majmu'ah huruf hadil ayati ing kumpulane pira-pira huruf iki la ayat mubarakati kang den barokake pacaran dadake sapa man ing majmu' wifqan ing wifq wa amalan gawa sapa man ing wifq roh mongko ningali sapa man minllahi sange pawelase Allah taala ma ing perkara ya suruh kang bungaki apa ma man insyaallah taala wa ya utawi hadil ayat iku qaulu ta'ala dalupane kullama auqadu naron lil qatbi atfa'ahu wa majmu dalika te kumpule mengkono-mengkono ulama auqadu naron lil harbi fa'ahawa ya iku adadu petangat 894 hitungan 894 wakadar kan iki ono faedah manutai sapane wong iku iku akhadha alam sapa man wakadar kan koyo gasa iku wakadar koyo faedah mantai sapane iku akhadha alam sapa man majmu'ah huruf qaulihi ing kumpulane pira-pira huruf dawe atarupane inna fatahna laka fatham mubina ayatan sing ayat wajal datake sapa man ing majmu' wifqan ing wifq wa hamalan gawa sapa man ing majmu' ing wifq fatah moko buka sapa Allah Gusti Allah sing man bikuni khairin lan sakabehane kebagusan wa nasun menulung sapa Allah ing man ala kuliman ngalaki saben-saben wong atau kang nyatru sapa man cedhek iki ing man manado iki ya man akhoda kuwi min malikin bane sing ratu awire to liyane malik aman sampeyan iku arep ngarepake sapa man alfaqa ing den buka pitunya ing dalem donya akhirat awire dalika to liyane mengkono fathi fid dunya wal akhirat terus ala qadri niyati ngene ya ing atase kira-kira niyate man wa himmati lan sejane man
Kamajmu dari kau te kumpulane mengkono-mengkono. Apa iku mau jenenge inna fatahna kuwi. Lakapat kamu bina iku adadu 8.455 wakadalikan iku ana faedah manate sapa niku akhoda ngalam sapa man majmu'ah hurufi qouli ta'ala ing kumpulane pira-pira hurufe dawuh Allah ta'ala rupane wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa jalan dadake sapa man ing majmu' wifkan ing wifik wa kata balan nulis sapa man ing wifik ina ini dalam wadah wa mahalan ngelebur sapa man ing wifik imain matan nganggo banyu udan omai zam-zam atau banyu zam-zam wasari balan ngombe ing mak sapa almari dong kang loro bari mengko waras sapa marit billahi taala min ayi maratin sing endi loro kana tinemu apa marot bilut billahi taala kelan paulase Allah taala wa inda malam nglanggengake sapa man alingane syaribah salah tamaratin kelan telu pira-pira ambalan kana mengko ana apa dawa mawi iku atamal wis sempurna wa ablagolan luwih bagus wa roban luwih parek ilan nabi maring manfaat insyaallah taala wa ma ismana pada asmana wa ta'ala rupan al-muqitu asma al-muqitu iku bawa te ismuhu iku ya seluruh patut apa ismuhu likotil fazai kanggo megot kaget panamilan padane fazai tak kutipat yang tulis apa huruf pira-pira hurufe al-muqit kuwi iki dalam wifik merabai kan nyeprapat ala tariqati taksin sedalan pecah ilau kene dalam papan menjadi hati den ngasang wesi pauli kala den gantungake apa lauk alaman atase wong yasra kang kelenger sama man paina mengko sak temene man kala yasra ora kelenger sapa man wa inuli kala men den gantungake apa wifik apa lauh ngene kene apa ala unuki sabinatese gulune bocah cilik kacire buka ngake nangis ya paina mengko sak temene apa iku mau jenenge lauh iku layap ki iku paina mengko sak sopi ya iku layap ora nangis sapa-sapa abadane dalam selawase. Pain nabi iki mongko sak temene ku ing dalem apa iku mau jenenge mu asmal muqit ismawai asmane awal adumi kang agung. Padahal kau te mengkono-mengkono padahal kau te mengkono-mengkono la yasra'u iku lisar tadakhuli iku lisir tadakhuli krana sirine panjing-panjingan dal ora dal ditaksiring dalam mecah pamtizaji tobail huruf lan campuri pira wateki huruf wati dalilan apa iku mau jenenge mejono dengan wati dalam mejono ni tobail huruf wabi dali kelan mengkono apa iku mau jenenge wabi dali kelan kelawan sebab mengkono sirit tadabul ya diru pertelo pal filu penggawe insyaallah taala wa dalikala surah wa dalikala surah iku surah tu gambar wifik wa ma isma al-asmani Allah al-fatir man asma al-fatir Fadul jalali wal ikram lan asmadul jalali wal ikram kubadanil ismani mongko ta iki asma lho iku jalilani kang agung karone min akbari asmaillahi taala kang saking luwih agung-agungi pira-pira asmane wa taala ya anal fatira krana sak temene asma al fatir wa yo al fatir iku al khaliqu apa jeneng
Artine iku al khaliqu artine zat kang dadekake iku al fatiru artine zat kang dadekake Wadul Jalal wal Ikram utawi Asmadul Jalal wal Ikram ukat jamaah teman-teman ngumpulake apa Dzul Jalal wal Ikram Ausofal mahamidi ing sakabehane pira-pira sifat pira-pira puji kulahayus kabeh ausof Pala yasma mengkora dan kumpulake apa dalika mengkono apa dalika mengkono ausab Bigairi ing dalam liyane Dzul Jalal wal Ikram minal asma'i kang sang pira-pira asma jami'a ya sakabehane asma awan kete sapa niku ahkama ngukuhake sapa man tadakula ing panjingane apa iku mau jenenge Dzul Jalal wal Ikram wana kosalan ngukir sapa man ing Dzul Jalal wal Ikram bisa ibatine lembaran mindapin kang saking emas lam yakun mengko ora ana apa lam yakun mengko ora ana iku pidune ing dalam donya sapa hadin wong suci akbaru kang luwih agung min tinimbang man wala qaulun lan ora ana pengucap ala kang luhur menika tinimbang ucapane man watu diulan taat ing man sapa al iku pira-pira makhluk idznillah taala kan oleh idine Allah taala wa doa ulan nyelehake apa wawat utawi nyelehake Dzul Jalal wal Ikram wawat utawi nyelehake Dzul Jalal wal Ikram ala tariqi taksin atase dalan mecah wiwit kene dalem wipik musaddasen kang nyeper 6 iku fi ing dalem ngono wawune kene wawune kuwi iku fi ing dalem watu Arbaatun te papat 20 apane tasrifan apa jenenge penggunaane to peperintahane lisa atilaili keduwe pira-pira mangsa wengi wana dan awan dakar nutur dalika yang mengkono apa iku mau jenenge dalika yang mengkono dalika awatu sapa Imamul Buni Imam Buni bibati musannafati ing dalem sebagiane pira-pira kitab karangane Imam Buni ing dalem sebagiane pira-pira kitab karangane Imam Buni wadakan nutur sing Imam Buni ana sak temene iku keduwe Dzul Jalal wal Ikram iku saat ini dalam saben-saben mangsa tasrifan penggunaan yahtasu kang dadi tertentu apa tasrif bi kelawan Dzul Jalal wal Ikram alhamdulillah jadi kan ya gak ngono yahtasu kang dadi tertentu apa tasrif bi kelawan kulisaati alhamdulillah